Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nafa'ana bihi wa alihi wa bi'awli nisa'i sallallahu alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yasihhu al-iqtida'u bil maususi? Hal yasihhu, pertanyaan yang ke-20. Hal yasihhu ana ta wenang apa al-iqtida'u anut atau menjadi makmum bil maususi kelawan kang waswas, bil maususi kelawan nggone waswas. Jim jawabe nangam yo bener jerene yasihu sah, nangam yo bener jerene yasihu sah apa al-iqtida'. Yasihu sah apa al-iqtida' lakin yukrahu, tetapine den makruhaken apa iqtida' bil mausus. Lakin yukrahu tetapine den makruhaken apa iqtida' bil mausus. Kenapa makruh? Di annahu qur'atun muslimah mausus. Di annahu qur'atun muslimah mausus iku ya suku mama. Iku ya suku mama sapa mausus fi af'ali nafsihi ing dalem pira-pira penggaweane awak dheweke mausus. Fasolatu moko utawi salat khalfa ghairihi ing dalem burine liyane mausus iku afdhalu luwih utama. Iku afdhalu luwih utama. Jawabannya tetap sah, tetapi makruh hukumnya. Makruh kalau kita tahu si imam itu orang yang mamangan, orang yang was-wasan. Wajib bulan wajib alam nadiri ing ngatasé wong kang ngamati. Wajib bulan wajib alam nadiri ing ngatasé wong kang mengamati, orang yang memperhatikan, makmum yang memperhatikan. Opo azluhu nyopot mausus atau memisahkan diri dari mausus. Kenapa? Li annal waswasa, karena temen setune waswas iku bid'atun bid'ah muharramatun kang den haramaken. Karena mausus, orang yang selalu waswas, mamang-mamang, sering mamang, iku bid'atun bid'ah muharramatun kang den haramaken. Li annal waswasa kang temen setune waswas iku bid'atun bid'ah sifat bid'atun muharramatun kang den haramaken. Sama kaya dene keterangan fil fatawi kang tetep ing dalam kitab fatawi al-fiqhiyati al-kubra. Fatawi al-fiqhiyah al-kubra. Juz A ing dalam juz al-awal kang awal sahifah 220. Wasuila lan den takoni sapa Ibnu Hajar radhiyallahu anhu hal yasihu ana tasah apa al-iqtida'u anut bil maususi kelawan bil maususi kelawan kang waswas wa malan iku perkara al-farqu utawi perbedaane bainahu ing dalam antara waswas wa baina sakilan ing dalam antarane sak pemamang. Ibnu Hajar ditanyai apakah sah makmum kepada orang yang waswas dan apa perbedaan waswas dengan sak. Fa'ajaba nuli jawab sapa Ibnu Hajar. Jawabnya fi qaulihi kelawan pengendikannya Ibnu Hajar rupane qaul as-salatu khalfahu sahihatun lakin qala Abu Futuh as-salatu utawi salat khalfahu ing dalem burine mausus iku sahihatun sah lakin qala tetapi yang ngendika sapa Abu Futuh Syekh Abu Futuh al-Ajli fi nukatil wasit ing dalam kitab nukatil wasit ngendikane dia utawi salat, ngendikane Abu Futuh dia utawi salat khalfahu ing dalam burine mausus iku makruhatun makruh. Kenapa? Li annahu qawlun muslimin mausus iku yasuku mamang sapa mausus. Li annahu qawlun muslimin mausus iku yasuku mamang sapa mausus fil af'ali nafsihi ing dalam pira-pira penggaweane awak dhewe mausus.
fi af'ali nafsihi ing dalam biro-biro penggaweane awak dhewe mausus wa alihi lan ing atase kaul wa alihi lan ing atase kaul Ibnu Futuh masih Ibnu Futuh as-sholatu utawi salat khalfahu ing dalam buri khalfa warihi as-sholatu utawi salat khalfa warihi ing dalam burinya liyane mausus iku afdal itu utama wae kana senajan ana wae kana senajan ana apa salat ana iku akol luwih kitik ana iku akol luwih kitik apane jamaatan jamaah kolang dika huting fasolatu khalfa bari afdal kolang dika huting kata-kata fasolatu khalfa bari afdal sapa sing ngendika Ibnul Imadi Syekh Ibnul Imad wajib bulan wajib ala nadiri ngatasi wong kang ngamati ala nadiri ngatasi wong kang ngamati opo asluhu nyopot waswas oleh anal waswasata kalau temusunya waswas itu bid'ah sifatnya bid'atun muharramatun kang den haramaken sifatnya bid'atun muharramatun kang den haramaken Waqad anzala teman-teman nyopot sapa an-nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyopot imaman imam sifatnya iman basoko kang ido meludah berlangsung waqad anzala teman-teman nyopot atau melarang untuk menjadi imam kalau kamu orang yang tahu imamnya seorang yang waswas mamangan sehingga harus meminta untuk imamnya untuk tidak menjadi imam kalau orang yang was-was seperti Nabi juga nyopot imam orang yang meludah di masjid itu berdosa kalau hukumnya meludah di masjid. Waqad anzala lan teman-teman nyopot sapa an-nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imaman ing imam sifatnya imaman basoko kang idu atau kang meludah sapa imam fil masjid ing dalam masjid ane imam mati saking dadi imam ane imam mati saking dadi imam dicopot indah harus tampung apa qaul Ibnu Hajar indah harus tampung apa qaul Ibnu Hajar. Jadi jalannya sah enggak makmum kepada orang yang was-was tetap sah tetapi makruh sah tetapi makruh lebih baik cari yang lain. Soal ke-21 ihda wa asrina al-iktida'u utawi iktida fil masajid ing dalam piro-piro masjid sifatnya masajid al-mutasilati kang tetemunan atau kang bersambung gandeng opo adnia tuha piro-piro bangunan masjid langsung soal yang ke-21 al-iktida'u utawi anut atau makmum fil masjid ing dalam piro-piro masjid sifatnya masjid al-mutasilati kang gandeng opo abniyatuha piro-piro bangunane masjid wa abwabuha utawi piro-piro pintu masjid ilal akhara maring liyan wa abwabuha utawi piro-piro pintune masjid ila akhara maring pintu kawane iku mutasilatun gandeng lakin laku tetapinya den kunci opo kalau ada orang makmum di masjid yang masjidnya banyak ruangannya tapi masih gandeng setiap ruangan punya pintu itu boleh nggak kita makmum di belakang sendiri pintunya tertutup semua hal yasimu menotosah opo jamaah atau iktidak amlak atau orang apakah sah apa tidak jamaah yang seperti itu di satu masjid tapi masjidnya memenuhi beberapa ruangan yang masih gandeng
Tiap ruangan punya pintu-pintu dan pintunya terkunci semua. Apakah boleh kita jamaah di paling belakang, ruangan yang paling belakang? Jim jawab, nangam yo bener jerene yasihu sah opo iktidak. Yasihu tetap sah opo makmum. Kama kaya dari keterangan Silema fil Fatawi tetap indal kitab Fatawi al-Fiqhiyah al-Kubro al-Juz'ain dan Juz asal sakang telu Sohifah 230. Waya sehulan sah opo al-Iktidaku anut atau dadi makmum liman maring wong maring imam Silman fiha kang tetap ing dalam rohbah. Ulang sorry. Waya sehulan sah opo al-Iktidaku anut makmum liman maring wong Silman fiha kang tetap ing dalam rohbah ing dalam serambi atau rentelan atau emperan biman kelawan wong Silman fil masjid kang tetap ing dalam masjid. Wong sinang emperan makmum maring wong sinang jero masjid. Imamnya yang jero masjid, makmumnya nang emperan. Wa in halalan serejan ono serejan ngaling-ngalingi. Wa in halalan serejan ngaling-ngalingi. Baina huma ing dalem antarané imam lan makmum. Apa sing ngaling-ngalingi mak perkara. Wa in halalan serejan ngaling-ngalingi. Baina huma ing dalam antarané imam lan makmum apa sing ngaling-ngalingi mak perkara. Sema yang namo kang bisa nyegah apa mak al-ururo ing liwat warung yantalan ing ningali wa khairu dzalika lan ing liyane mengkono-mengkono mak. Tetap sah manute makmum imam walaupun makmumnya nang jawa imamnya nang jero walaupun ada penghalang yang bisa mencegah dia untuk jalan lewat kepada imam, untuk bisa dia melihat imam. Ini tidak bisa melihat, tidak bisa menuju ke imam karena dikunci. Tetap sah. Yang penting apa? Yang penting masih satu masjid dan mengetahui gerakannya imam. Jamaah itu harus mengetahui gerakannya, bisa dengan suara, bisa dengan melihat TV, Masjidil Haram itu melihat TV, atau bisa dengan ya apa saja yang penting tahu gerakannya imam. Oh imamnya lagi ruku, imamnya lagi tidak itu tahu. Itu masih sah. Bal soroha balik mertela akan jelasakan sopo asyaihu syekh rupanya Syekh Abu Hamid Syekh Abu Hamid Syaikhut Toriko ini ya Syekh Dalan Toro atau Syekh dua kubu. Bima jelasakannya bima kelawan perkara sema huwa kang utawi ma iku a'amu lawih ngumum dari kami saking mengkono-mengkono yasihu iktidal. Tapi Imam Abu Hamid ini akan menjelaskan seperti masalah yang tadi tapi lebih umum lagi daripada masalah yang sudah dijelaskan di atas oleh Fatawi Al-Fiqhiyah. Oleh berdasarkan Abu Hamid bima kelawan perkara sema huwa kang utaima iku a'amu lawih umum mendali saking mengkono-mengkono yasihu yang dibicarakan oleh Fatawi. Hasulullah dalam sekiranya mendiko sopo Hamid Abu Hamid mendikanya Abu Hamid fa amma sholatu fil masajidi al-mutasilati bil masjid wa babuha ilal masjid fal hukmu fi man sholla fiha hukmu man sholla fil masjid. Fa amma sholatu anatu utawi sholat fil masjid ing dalam pira-pira masjid sifatnya masjid al-mutasilati kang gandeng moko masjid bil masjid kelawan masjid ruangan masjid gandeng dengan ruangan masjid yang pokok wababuha utai babe pintune masjid iku ilal masjid maring tumoko maring masjid. Di setiap masjid ada pintu, di setiap ruangan masjid dikasih pintu. Kalau hukum moko utai hukume firman ing dalam wong seman sholat kang sholat sokoman fiha ing dalam masjid iku hukuman kaya hukume wong seman sholat kang sholat sokoman fil masjid ing dalam masjid. Fal hukmu firman sholat fiha hukuman sholat fil masjid ya hukume sholat sinang serambi sinang masjid bagian duri walaupun di kancing hukume sholat pada rasa sinang jero masjid. Fal hukmu utai hukume firman ing dalam wong firman sholat kang sholat fiha ing dalam masjid sing pertama iku hukuman
kaya hukume wong seman sholat kang sholat sokoman ke masjid ing dalam masjid kang utama siwapun iku padha uga akanat utawi yen kok ana siwapun iku padha uga akanat utawi ana to yen kok ana apa abu hapin pira-pira pintu masjid iku mughal lakotun dan kunci anil masjid saking masjid kang utama au mufattihatun utawa den buka au mufattihatun utawa den buka sama saja hukumnya baik dikunci atau dibuka yang penting masih satu masjid masih bisa melihat membedakan gerakannya imam itu sah tetap makmum kecuali kalau sudah beda masjid ruangannya sudah terpisah. Wa inna ma kunna lan pamestine ngucap sapa ingsun hadani iki hukum li anna unono mesti masjid iku layahlu ora sepi apa masjid imma ayakuna nakalan yen to ono apa hadhihi masajid iki pira-pira masjid ana iku bunyat dan bangun apa masjid ma'al jami ing dalam semetane sakabehane obadahu utawa ing dalam sakwise jami obadahu utawa ing dalam sakwise jami baikkan mengkolawan ono apa masjid itu bunyat dan bangun apa masjid ma'ahu ing dalam semetane jami bahaya mengkolawan masjid iku minal jami setengah saking sekabehane iku minal jami'i setengah saking sekabehane wa ingkana tanamun ono apa masjid ana iku bunyat den bangun apa masjid ba'dahu ing dalam sakwise jami jawabe in faqat udifat monggo teman-teman den sambung ilahi maring jami faqat udifat monggo teman-teman den sambung apa masjid ilahi maring jami fahiyya monggo dari masjid iku minhu tetap setengah saking jami ala kulli hal ing atase saben-saben suci-suci ala kulli hal tetap ing atase saben-saben suci-suci fa intaha wis rampung apa qaul faqawi ini kata-katanya sama tapi panjang alasannya kenapa kok sholat di masjid yang paling belakang padahal pintu-pintunya dikunci semua kok sholatnya tetap sah karena itu masih terhitung sebagai satu masjid. Seandainya dibangunnya tidak berbarengan, masjid yang depan dibangun tahun ini, yang belakang tahun belakangnya. Itu bangun walaupun dibangunnya tidak bersamaan, tapi toh nanti digandengkan, dijadikan satu, diniatin masjid semua, maka itu menjadi satu masjid. Walaupun dibangunnya tidak bareng. Maksudnya ini yang tadi panjang. Dunia ma'al jami obat dari kamu punya kamu bahagianya jami kamu punya gak tahu apa itu